Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa binasta'in wa ala murdinya wa tina salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajmain amma ba'du ya. Kanca-kanca kabeh. Iki ngene iki critane. Mau ki ana wong ngongkon jelasno marani nomah iki mau ngongkon jelasno kongkon ngitungno carane gawe omah hitungane cara Jawane. Iki nggo basa Jawa ya. Soal rapate iso bahasa Indonesia, rapate apa? Rapate fasih. Ngene, hitungan carane hitungan gawe omah iku pitunge ana dibagi 5. Sing dasar iku mau dina ana 7, pasaran ana 5. Dinten 7 pekenan gangsal cara wong ujubno iki jare ngono. Dina 7 iku apa Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Ya, ana 7. Nek pasaran Wage, Kliwon, Legi, Paing, Pon iku ana 5 ngono. Naptune dhewe-dhewe akeh naptu umpamane dina Senin iku 4. Selasa 3, Selasa Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setu 9, Minggu 5. Kuwi naptune dina. Naptu pasaran tak wiwiti teko Wage iku 4, Kliwon niku 8, terus Wage Legi iku 5, Paing 9, Legi Paing Pon ana 7. Wage Kliwon Legi Paing Pon ana 7 san ya, terakhir wis 7. Iku naptune pasaran. Dadi naptune pasaran karo naptune dina iku digunggungno utawa ditambahno. Jumlahe ana pira? Lah kuwi carane gawe omah ning kono. Engko nek wis ketemu jumlahe iku dibagi 5. Umpamane jumlahe delalahe kok 16. 16 iku dibagi 5, sisane sisa 1. Lah sisa 1 iku nek umpamane sisa 1 hitunge iku Kerta, Yasa, Candhi, Raga, Sempoyong. Dadi dibagi 5, sisane pira sing digawe iku sisane ora pembagiane gak. Sisane umpamane 17 dibagi 5. Ya mestine sisa 2 to. Sisa 2 to. Nah iku sing digawe iku 2 iku mau. Ora kok 15 iku wis ana 3 berarti 3,2 lah iku ora ngono carane ngitung ora ngono. Dadi sisane sing digunakno. Usahakno iso sisa 3. Ngono, hitunge eling-eling ya. Kerta, Yasa, Candhi, Raga, Sempoyong. Usahakno sisa 3. Sisa 3 berarti Kerta, Yasa ketemune nang Candhi. Candhi iku maksude supaya awet iso kanggonan anak putu iki maksude candhi. Nah, makane saiki Kerta iku apa? Kerta iku nek apik sakjane dina Kerta iku sing apik iku kaya digawe warung iki Kerta asline. Mergo Kerta iku maknane Kerta iku kan cara artine Kerta iku dadi pitakon. Dadi pertanyaan mesti ngene. Omahe koyo niko ning ndi sing dodolan apa? Dodol obat ngono kae. Iki ning ndi dodol es iki ning ndi? Lah, iku kan dadi pitakon. Iku biasane apike digawe warung kadang-kadang akeh nek gawe nggunakno dina Kerta. Mergo Kerta maknane dadi pitakon. Ngono ya. Terus nek Yasa iku menggo cara wong artine ngono wong piye wong berusaha iki lho Yasa. Yasa iku orang yang berusaha. Pira kurang iki Yasa. Yasa iki perjuangan wae. Dadi mergawe oleh sakmene iki sek panggah kurang wae. Wong jenenge sifate menungso ya wajar. Manje sifate menungso iki kurang ngono. Candhi, Kerta, Yasa, Candhi. Nah, candhi iku sing panemu kaya candhi Borobudur utawa Prambanan. Nah, maksudnya nek dimaksudi ngono supaya iso kanggonan anggone anak putune. Iku candhi. Nek Raga, nek dibagi 4 kok ketemune nek Raga, iku kurang apik. Mergo apa nek dimaksud Raga iku kelangan, kehilangan iki lho. Iki Raga. Kehilangan, gampang kelangan iki diarani Raga. Mbok kerogoan iki lho mesti keroga ngerti ya? Kerogo iku kelangan iku diarani diraga wong ngono kae iku diarani raga ngono. Kerta, Yasa, Candhi, Raga.
sempoyong. Sempoyong iki sempoyongan. Ban gawe omah biasanya malah dadi sempoyongan. Iki tegese ngene ya. Iki bubak pertama. Buka bumi pas pae gawe pondasi lho. Nah, penggawe pondasi kuwi hitungane Kertayasa Candhi Raga Sempoyong, ya. Wis tak jelasno, Kerta iku dadi pitakonan iku Kerta. Nah, cara ngono digawe takon-takonan wong iki nondi, entah dalam arti ngene ya, sing penting iku husnudzon wae. Aja nek dadi pitakonan ku nah ilang ta apa ya wallahu a'lam. Tapi apa iku jenenge aja suudzon, husnudzon wae, ngono lho. Terus rata-rata nek Jawa iku nek gawe omah tetep nggunakno dina sing sisane sisa telu. Sisa telu iku apa wae umpamane. Umpamane Jumat Pon, Jumat 6 Pon 7. Kan sisa 13. Apa 7 karo Jumat 6 Pon 7. 13 tahun 6 mbek 7. Nah, 6 mbek 7 dibagi 5 sisa pira? Nah, sisa telu. Nah, Kertayasa Candhi iki sing apik dina 13-an kuwi. Siji nomor siji nek dina 13 iki ya. Neh umpamane Sabtu Pahing 18 iku dibagi 5 ya sisa 3 Sabtu Pahing. Megane dijukuk teko Sabtu naptune 9, Pahing ana 9. 9 mbek 9 sama dengan 18. Nah, 18 dibagi 3 sisa dibagi 5 sisa 3. Meneh umpamane meneh nek nggone dina 8. 8 iki dinane Selasa Legi umpamane. Selasa iku 3, Legi iku 5, 3 mbek 5. Nah, 8 lah iku maksude kenek mok gawe mergo sing penting dibagi dina 5, dibagi 5 iku mau sisane 3 nek dina ketemu, naptune ketemu 8, ketemu 13, ketemu 18. Kuwi nek dibagi 5 sisane nek 3. 3 Kertayasa Candhi ketemune nek candhi, ngono lho. Supaya awet dinggoni iso nyampe tok nggone anak putu iku maksude. Iku bubakan sing pertama, mondasi keduk kawitan iki lho. Nah, carane ngene ya, cuman iku nek wis tepak dinane, terus umpamane gawe dina Selasa Legi umpamane. Selasa iku cara keduke iku adepe ya digunakno. Ngene. Minggu, Senin, Selasa iku nek kulon, ngono kan. Kliwon Legi ku nek wetan. Legi ku nek wetan, dina Nagadina iki ya, Nagadina Selasa iku nek kulon, nek Jatingarang nek wetan. Cuma nek digawe wong rata-rata Nagadina. Nagadina iku nek kulon nek dina Selasa, nek Legi nek wetan. Dadi cara ngono apike piye lah, kuwi cara keduk sing kawitan, ngono lho. Aja teko wetan utawa aja teko kulon. Nah, umpamane meneh dina Jumat Pon, ya to. Setu Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat. Jumat iku nek wetan, ya to. Terus Kliwon Legi Pahing Pon iku nek nggone kulon lho. Kaya ngono iku aja digunakno miwitine olehmu keduk kawitan. Umpamane kaya meneh Sabtu Pahing, Sabtu Kidul. Kliwon Legi Pahing Kidul. Lah, kan Sabtu Kidul, ngono to. Kliwon Pahing nek Kidul. Umpamane Kliwon Legi Pahing nek Kidul dina Sabtu, ya nek Kidul Sabtu, Minggu pojok Kidul Wetan iki lho jenenge Sabtu, ya to. Pojok Kidul Wetan iku naptu iki jenenge Nagadinane nek kono. Cuma nek engko sampean gunakno berarti kan teko kulon mara ngetan umpamane iki kenek. Ngono ya. Megane sing penting sampean aja teko kidul. Ngono, mergane Nagadina naga pasarane apa ki mau nek nggone kidul karo Sabtu Pahing Kliwon Legi Pahing-pahingan nek kidul. Terus Setu iku kidul wetan. Ngono lho. Dadi umpamane sampean iku teko wetan marane ngulon iku ora apa-apa. Ngono iku nyingkur. Pokoke sing kuri saka nggone Nagadina iku. Nah, terus mari ngono sampeyan meneh sing penting, ya ta sing penting aja ono apese sampeyan. Apes gedhe utawa apes cilik, kudu gunakno nek dina bejo. Ngono. Carane ngitung dina apes iku naptu dina lan pasarane sampeyan ditambahno ya, terus diitung. Ngene umpamane. Laire sampeyan iku gampange omong Selasa Wage umpamane, weton sing paling cilik. Selasa iku 3, Wage iku 4, ana 7. Hitung
ping 7 ya toh itu mulai dina Selasa. Umpamane Selasa Wage. Selasa iku ana 3, Wage iku ana 4, berarti kan 7. Nah 7 ku hitung teko Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Kan Senin. Ya toh? Senin. Nah, engko nek kapan kok ape ngitung nok pasarane teko Selasa Wage, Wage Kliwon Legi Pahing Pon Wage Kliwon. Berarti aja sampe nok dina Senin Kliwon iku apes cilik nek cara hitungane kene. Lah, nek hitungane gedhe hitungan suwung dina suwung utawa dina pati iku sing nganggo dakon niku mau. Carane ngono. Nganggo dakon iku wis tau tak warahno, wis tau tak apa ki jenenge? Wis tau tak di video sampean iku nggunakno dakonan kuwi lho. Pokoke sing penting ora dina apes, apes gedhe utawa apes cilik. Usahane nok dina bejo. Kuwi syarate apa ae nok kono. Ulan sing apik nek digawe omah iku ulan besar nek iso. Ulan besar iku maksudnya kan supaya omah-omahe iso gedhe lah. Rezekine gedhe maksudnya ngono. Nek kapan kok gak iso ana ulan besar, ya toh. Sementing nek cara kene ya, cara Jawa ya, sementing gak ulan sura, ulan sapar, terus nok selo. Iki aja nek digawe ulan telu iki nek cara wong kene cara ndandani omah wae ra wani nek kapan wis ulan sura, ulan selo, ulan sapar. Iki ra wani nek wong kene, tata carane wong kene ora wani. Nek ulan telu kuwi nek iso gawe nek ulan besar. Delala wis kadung di dhuwit besar lagi kepungkur winginane umpamane. Lah iki ngenteni besar ngarep. Gawe kesuwen selak dhuwit iki entek umpamane, ya. Dadi teko besar sura aja digawe, sapar aja digawe, mulut umpamane. Nah, kenek digawe. Biasane wong kene iki sakbare mbuak takir, tegese setelah 12 Maulid. Ngono lho. Sakbare 12 Maulid, sakbare cara kene kuno uduan ngono. Mbuak takir cara wong kene. Dadi sakbare tanggal 12 mulut kuwi lagek wani. Kuwi nek ulan mulut, nek bakdane mulut ora masalah. Umpamane nek ulan besar, ya masa sampean ngebangun omah ndelalah nek ulan besar umpamane kan apik ulan besar nek digawe bangun omah. Ulan saiki berarti apik, Gus. Apik, ulan saiki besar iki apik. Apa meneh wayah-wayah ngene iki, gek mau ono tak kandhani iki dina apa gek mau Jumat, pon Jumat ngarep iki. Nah, nek kene tak omongi ya ana tak kok mau jere penggawe omah, alhamdulillah, ya toh. Wis alhamdulillah nek penggawe omah. Akhirnya tak hitung kabeh ora ana dina apese, apes gedhe, apes cilik ora, tak golekno apes apa nang nggone dina bejo niku mau. Ternyata ana dina Jumat pon, ngono lho. Jumat 6 pon 7 iku mau. Dadi ketemune nok 13 sing penting ora dina apese lho ya. Ngono. Aja sampe nok dina apes utawa dina suwung, dina pati iki lho. Iku utawa geblake wong tuwa. Iku aja digawe iku dina sirikan cara wong kene iki dina sirikan. Hah? Nek mbah biasane ngene ya. Nek mbah iku rata-rata wis ora digawe. Umpamane mbahku aku pengen gawe, ya toh. Iku wis ora digawe. Tapi ya ono sing digawe. Nek iso disingkir nek gak iso ora apa-apa ngono lho intine iku. Nggo cara wong kene ngono. Kok ndelalae kok iki dina Jumat pon kok wis apik. Ana umpamane kok Selasa Legi mau kok apa iku jenenge kok apik tapi kok iki aku kok rada apesku. Nah daripada ngono, enak nek nggone digawe iku apa ki laire, dina lair. Nek cara hitungane wong kene, dina lair iku umpamane lairku wis apik iki Sabtu Pahing lairku kok tak gengge omah umpamane. Ya kenek wae. Cuma nek cara wong kene delok sik laire bocah iki mau angel apa susah. Tegese sesar apa ki jenenge operasi iki aja digawe. Utawa laire iki masa ora metu-metu ngono kae ngelarani wong tuane sedina suwengi piring ngono kae. Iki biasane wong kene ora digawe. Nek digawe ku ndelalah munggah bayang langsung cenger. Lah kuwi digawe. Muga gampang laire ngono lho maksude. Iku kan sebuah filosofi lah maksude. Ya, paham kabeh to perkara iki? Wis paham. Terus usahakno iki ngene. Usahakno madhepe omah sampean juga dihitung lho ya. Maksudnya ngene. Madhep omah sampean iku umpamane aja tek ngadep naga dina waktu bangun omahe sampean. Omah sampean iku aja waktu bangun, contoh omah sampean iku madhep ngidul. Dadak gawe dina Pahing iku mau, Sabtu Pahing iku mau gawe. Lah omah sampean madhep ngidul, kan ngadepi naga dina iku jenenge. Ngono. Sampean waktu gawe iki lho. Gawene sampean iku dinane Sabtu Pahing. Delalah omah sampean iku madhep ngidul. Ngono.
iku aja digawe. Ngono carane. Tapi terkadang jengene wong ya, aku ya pernah ngomong, maksudnya pernah omong-omongan karo wong tuwa, ya termasuk paham juga perkara dina juga ya pinter wis, wong tuwa kan pinter tara-tara iki ngono lho. Maksudnya pengalamane akeh, aku ya enggak aku rumangsa bener utawa nyalahno mboten. Maksudnya ngene. Lho berarti ku sing digawe malah madhep ngalor. Paham ya ngene maksudnya. Umpamane dina iku kidul, sampean madhep ngidul iku ora apa-apa, sing penting aja madhep ngalor, malah nyingkur. Iku ya ana wong gawe pedoman ngono ku. Wong mancene apa-apa iku menurut keyakinan, ngono lho. Menurut piye kepercayaane wong. Mergo ngene ya. Menurut keyakinan ya ora masalah. Ngene sampean tak kandhani eling-eling ya. Kesaktian kegaiban iku gumantung marang kepercayaan. Gitu. Kesaktian kegaiban itu gumantung marang kepercayaan. Tegese ngene. Sampean iku iso ndadekno kadigdayane apa-apa, iku sarana saka sampean iku percaya. Ngono. Ketika sampean iku gak percaya dengan kegaiban, maka sampean iku gak cerdas. Tegese ngene ya. Sampean ora percaya karo barang sing gaib, umpamane ora kok barang gaib ora percaya karo pangeran mboten ya. Ora percaya karo santet. Iki ana kejadian ya mungkinan. Wong ora percaya karo santet, wong ora kena santet wong. Nah, koyo ngono ku akeh, cerita-cerita model ngono pun akeh. Mergo kesaktian kegaiban iku gumantung marang kepercayaan, ya termasuk masuk lah kata-kata kuwi. Mergo asline iki ngono mancene, ngono. Nek sampean iku ora mbadaki, ning Malaysia iki suro ya nikah ya biasa, pokoke ben malam Minggu ya ono wong nikah, ora peduli suro, dek sapar, dek selo, ya ora masalah. Gawe omah temune sakmono ora masalah. Mbok ketemune raga, mbok ketemune sempoyong, ya ora masalah, ngono lho. Mergone wis ora percaya. Nek wonge percaya ya tetep nggunakno utawa nyingkiri dina-dina iku sing dilarang emo disingkiri. Nek sampean percaya, nek tatanane wong Jawa ya sampean gunakno tatanan Jawa. Ngono. Wis paham ya? Sakmene sik ya. Wis muga-muga ya ana manfaate omonganku iki mau menawa kok ana salah lepat luputku aku njaluk ngapura sing kathah. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.